kempas kempis. Lah aku wong tuwa bocah mlaku nganti tekan kraton Tandes. Urung gelut aku lak wis ora kuat apa-apa. Arahe sampeyan. Wah, ngene. Ora gathuk kok pak enakmu dhewe iki. Iya Kang Aman. Tandes iki sadoh. Lah iya makane nek mlaku aku ora kuat. Iki kowe gelem gendong apa ora? Nek sampeyan gak kuat, diseleno mawon. Kelek. Lah kowe wani ora aku. Dewaton. Tenan? Wani nek sampeyan aku sih. Ngene, aku eling sing duwe ngon-ngon gajah sapa? Ah, ngene. Ingon-ingonem gajah tokno. Tak tumpakane tekan kraton Tandes. Ngono? Ha, tokno. Kowe numpak gajah ta ora, Bro? Kabeh para bradal. Siaga makarya. Ngestya sanjata. Lumaksana magita. Tanjo! Syukur yen kaya ngono. Namung kemawon. Boten kata luwih. Ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti. Iya kuwi Citra.
kepenake nggon lungguh ya. Kasinten. Wakne Patih Gendrayuda. Sabda katimbalan sing Kanthi Basuki Sawanirate. angestripun Sunan Prabu Gendra Sekti. Sowan kula wonten Pendhapri Agung Kraton Tandes kalis ing Sambikala. Syukur sekti jumurung Wakne Patih. Urip ji Pangreka. dawuh timbalan dalem. Wak yo padha Basuki Sawanirata. Pangestunipun ingkang sinuwun Prabu Gendra Sekti. Sawanipun ngabdi kalis ing Sambikala. Pangabekti kula kunjuk. Ingsun tampa mung pangestu ingsun wae tanpa nono ya Pangreka. Guralawan anggen kula nampi. Mugi ndadosaken sifat. Kepenake nggon lungguh. Wakne Patih Gendrayuda. Nuwun injih. Sawaning nanyaka praja Pepak Ander kanthi tumeka ing pangurakan Jaga. Iki mratelakake yen kawula ing Tandes isih setya tuju marang panjenengane ingsun. Menika leres. Mung bae ngene. Ing pisuanan iki ora ngrembug perkara kaprajan. Nanging coba sawangen to, Dik. Kaya panjenengane ingsun iki wis yuswa lungsih. Ibarat srengenge wis adoh marang plekeke cedhak marang surupe. Eman banget kalamun to ing Tandes katon kencar-kencar gayuh ing kencana rukmi jur katon mentiyung nyamate kedaton prega wibawane kang ngasta bawating kanalendran iki wis pripun kaya panjenengane ingsun Nanging nuwun sewu sinuwun. Boten ketang kados pundi kemawon. Yuswa sampun sepuh. Nanging sinuwun sedaya para kawula sami setya tuhu dumateng Sunan Prabu Gendra Sekti. iya kaya ngono iya ngeman banget aku wis mangsa ora tuwa mula ya teh lan kowe Pangreka Nuwun injih, nuwun injih. ing pisuanan iki siramu pinangka dadi paseksen yen panjenengane ingsun bakal lereh keprabon Menawi kersa Sunan Prabu Gendra Sekti kados ngaten kula namung bawan namung tepuri. teges karo ngenomake praja ora liya singsun wisuda pinaka ganti palungguhan ingsun putriku si Purbaretna Wakne Patih Yayu Purbaretna. Kula sarujuk sanget menawi badhe jumenengaken ingkang putra Gusti Putri Purbaretna. kowe sarujuk lanjur kowe piye Pangreka Kepareng nuju atur dumateng Rasa Dalem. Menawi Rasa Dalem arsa winisuda dumateng ingkang putra putri Purbaretna pinangka ratu wonten ing kraton Tandes. Menapa sampun dipun penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. wis tak petung kanthi jlimet pancen kok menawa ya si Purbaretna kang pantes klintir Dewa Prabone ingsun Nuwun sewu sinuwun. Ingkang putra menika dereng sepinten yuswa. Ijih menawi kuwagan ngasta jandraning pemerintahan wonten ing Praja Tandes. Monggo katon dermanipun negari niku boten gumantung dhateng sagiyaning tiyang. Nek gumantung dhateng kawicaksananipun ratu. Saya-saya ingkang putra putri Purbaretna menika salah setunggalipun paweste. Menapa kelampahan Kraton Tandes ingkang ageng Tandes ingkang kencar-kencar pindha kencana remi kok dipun ratoni kalih wanita lho kados pundi Pangreka aja
aja gampang ngremehake marang derajating wanita. Wanita lan priya kuwi yen bisa lungguh padha cendheke yen ngadeg padha dhuwure. Tok anggap yen ratu wadon njur ora bisa nentremake negara. Inggih. Ana tuladane coba ing negara Majapahit kae negara kang gedhe. Wondene kengasta bawating kanalendran. Kae ya wanita diak ayu kencana wungu. Nyatane negara ya dadi makmur, murah sandang, pangan lan papan. Meneh ing Keleng Kalingga iku diratoni putri. Nyatane ya bisa wibawa. Ora ana kawula sing padha nyantolani marang gawe Ratu Sima ing Keleng Kalingga. Sinuwun. Menawi saking pangraos kula leres dawuh panjenengan ning kirang pas. Kirang pasipun ngaten. Piye? Tandhes menika kathah derah boten ngomongaken panjenengan dalang putra. Kanjeng Pangeran Gurawangsa menika kalebet kadang panjenengan. Lho menapa boten sae? Kanjeng Pangeran Gurawangsa ingkang dipun jumenengaken ratu ngenjang lengseripun Gurawangsa nembe ingkang putra Negara. Kowe kuwi malah saya mlarak-mlarak aturmu sing kira-kira ki ora manut pranatan ing tandhes. Wis menenga, Panepate. Arep dawuh. Sing ora sarujuk ketoke kok mung kaya si pangkreka. Mula yen sabeh para nayaka praja padha sarujuk, ingsun tetepake kang ganti palunggan ingsun ya mung siji Purbaretna. Dawuh dalem Rama. Ora sandadak ngambali rembug ya, sliramu pinangka ngganti palungguhaning Rama. Dina iki dina kang prayoga mula kowe samapta dadi ratu ya, Namung istokaken dawuh. Ya warake kabeh kaya nayaka praja ya. Ganteni palungguhane Rama sing tegak tangguh lan tanggon ya. Nulaka marang pakatining Rama. Dumateng panjenengan Rama. Purbaretna kepiye to? Miwah dika. Paman Pati Gendroni Oleh cek sang cerita ra. lan sabuning sedaya para nayaka praja. Para sentaraning praja ingkang sami seba wonten ing kraton Tandhes. Saksampunipun ingsun lenggah anglenggah dewaning keprabon wonten ing kraton Tandhes. Ingsun badhe tambah gelar Sang Juwita Ratu Purbaretna. Juwita Ratu Purbaretna.
Ngapunten dalem dene Swan kula landhap jalaran tasih kathah tanggal jawab ingkang kedah kula rampungaken Kang Mas Prabu. Kaya ngono. Nanging saderipun suku tumapak wonten pendopo kraton Tandes. Kula mireng bendhe ngungkung mangungkang ngriem ambal-ambalan saha surak ing kawula Ambatalpa. Iya. Menapa winisudan ratu wonten ing kraton Sang Tandes menika sampun kapurwakan Kang Mas. Wis Yai. Sampun. Menawi sampun sinten ingkang legap minangka ratu wonten Tandes? Kulunanmu si Purbaretna Yai. Purbaretna. Nuwun sewu Kang Mas Prabu Gendroseti. Durawangsa kepiye? Menapa sampunipun pitung kanthi permati dene Kang Mas Prabu Gendroseti jumenengaken dhumateng Purbaretna minangka ratu wonten ing kraton Tandes. Wis tak petung kanthi njlimet. Pancen gumathoke petung pancen ya Purbaretna kang pantes klintir marang dewa kaprabonku. Turta wis antuk pasarujukane saka guru ana ing Tandes. Oh ngaten. Dados jumenengipun Purbaretna menika sampun sanjuki dening para saka. Iya. Nuwun sewu. Minangka ratu wonten kraton Tandes menika boten gampil. Beda karo wong numpak tulangga utawa numpak jaran. Numpak jaran sisip sebire anggone ngelis tulangga. Dawah kalumah menika dipun raosaken diri pribadi nang menawi to nyepeng cemur teng adil kirang pono bab tata kaprajan boten diri pribadi ingkang ngraosaken nanging kawula ingkang dados korbanipun. Pramila saking menika Kang Mas mugi Kang Mas Prabu Gendroseti kersa anyabaraken so amurungaken dumateng Nini Purbaretna anggonipun jumeneng ratu wonten ing kraton Tandes. Yen dicabarake njur sapa mengko sing bakal ganti palunggane ingsun? Kula ingkang badhe ngetos kaliyan Purbaretna. Menapa sebabipun kula matur kados katen jalaran? Kula ugi wedrah wonten ing kraton Tandes. Kula gadah hak lungguh minangka ratu menawi to Kang Mas menika sampun mupo boten kuwagang ngebat pradata wonten ing kraton Tandes. Gurawangsa, Ari dawuh. mbok menawa Yai Gurawangsa ki kalimput. Perkawis menapa? Mengko pun kakang sing aweh pemut lawan kowe ya Yai. Kok pengen dadi ratu ning Tandes, kowe ya duwe hak. Lho, kowe iki jane mikir apa ora? Kowe iki sapa? Kowe iki wedrah ing Tandes, putra ning Tandes ning. Kowe iki mung putra patutan garwa selir. Mongko sisilah para raton marang sapa wae sing dadi ratu ana ing Tandes kuwi kudu turun ratu, putu ratu, buyut ratu. Lho kowe iki mung anak garwa selir kok pengen dadi ratu ki rak ya ngowah-ngowahi to, Guru. Menengaken Kang Mas menika tasih ngugemi lajeng para raton ingkang lumampah wonten ing kraton Tandes. Ya mestine kaya ngono. Kebareng kula nyuwun pirsa kaliyan Kang Mas Prabu Gendroseti. Serat para raton menika ingkang ngripta sinten? Ya menungso. Menawi serat para raton ingkang ngripta menika manungsa. Manungsa ugi wenang ngrubah lan ngowahi serat para raton. Lho sik. Aja gampang ngowahi, jalaran apa? Sing ngowahi iki menungsa sing ora tanggung jawab, menungsa sing darbe pamrih kaya kowe. Boten kula selak. Pancen kula gadah pamrih kepengin dados ratu. Jalaran kula ugi ngrumasani senajan to kula miyos saking garwa selir nanging kula ugi putranipun Rama
Gendro Yono rumuhun kula kadangipun Kang Mas Prabu Gendro Sekti kula duwe hak waris Kang Mas. Ya. Iki kowe adreng kepengin dadi ratu ning Tandes. Yen kaya ngene iki aku lan kowe padha rebut jucung tanpa catur, iki ra ana kerampungan. Aku wis ora ndek wenang ning Tandes. Nek pancen kowe adreng pengin dadi ratu ya nyuwuna marang si Purbaretna sing duwe kuwasa iki, Purbaretna kok. Oh, ngaten. Nggih. Suwun jaluk Nini Purbaretna. Paman Gurawangsa. Pun paman uga duwe hak waris ana ing kraton Tandes. Mula pun paman nyuwun kelawan sliramu. Sawentara mudhun anggonmu dadi ratu, kalamunta mengko paman kang jumeneng kowe uga bisa nempel kamukten. Kalamunta aku wis rampung nggonku dadi ratu, mengko genti kowe sing bal jumeneng ratu ngene. Punten dalem sewu paman. Sedaya menika sampun cetha. Sampun dados sabda dalem. Ngersanipun Kanjeng Rama. Bilih ingkang menang anggenggahé dewaning keprabon menika boten sanes namung. Sedaya sampun klajeng. Ingsun pinangka pengayoman wonten ing kraton Tandes. Menawi to panjenengan milik dhateng kawibawan wonten ing kraton Tandes. Boten gampil ingsun pasrahaken ngaten kemawon. Cethanipun palenggan ratu wonten ing kraton Tandes. Ingsun kukuwi paman. Kok kukuwi? Sepisan melih paman Gurawangsa. Pangaos tunggal wonten ing kraton Tandes. Sampun wonten astaringsun. Pramila dhateng sinten kemawon ingkang badhe ngrebat lan boten sarujuk anggeningsun jumeneng nata wonten ing kraton Tandes. Saged sumingkir saking pendhapi agung kraton Tandes. Bener. Hei Purbaretna. Senajan to wirang tumuk neng aku krasa. Jalaran aku ra bocah cilik meneh. Pangucapmu semu lawan aku. Hei Purbaretna. Aja dumeh kowe duweni kuwasa, dur kowe kumawasa. Aja dumeh kowe duwe wewenang, dur kowe sak wenang-wenang. Aku duwe hak. Dene aku nembung saranaris ora kok paringake kraton Tandes. Yen kaya ngono, Tandes batak yuki batak. Paman Patih Gendroyo. Nurin cih sang Cwita Ratu. Sedaya menika ingsun pasrahaken dumateng Gusti. Iriten prajurit ingkang dhateng-dhateng. Ngemutaken dhateng tumindak lan pakartinipun paman Gurawangsa. Ampun semelang. Kula ingkang badhe ngadepi Pangeran Garawangsa. Kepareng kula nyuwun pamit sang Cwita Ratu. Cek kepenak ben